Dhuwur bruku tok ngisor ngowoh. Lah dhuwur kudungan lho ngisor warungan. Yo ben, wong tak jamane saiki yo ngono kok. Yo misal ki tak buka warung ki warungan kok yo terus kadang yo mampir bareng. Biyen sik seneng coba warung ae. Lek ndek dhuwit ku mesti mampir wong tamu dik ben kaya rombok wae kok. Mulane kuwi ra tau nang warung wedi lho kok tagih. Sopo jenengmu anu Ton Saiton Riari? Ngono iki untaran-untaran opo lho kuwi ngene iki katik kok ya glokok. Lah nek utange mbok ikhlasne aku ora gawe untran-untran. Wong gelek tau marung, tau mampir, tau ngono ki ora usah kaya ngono. Lah saiki lek ya wis anteng ning omah ae lek memang nyumput danamu kok. Piye? Oleh utang neh ora? Mas aku kok glokok jaran egah aku lek ngono kuwi wis ndak keran glokok jaran. Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi lho huak. Ning nggih status tok. Pret. Kakek dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Tau mbe uyon. Ayo rabi karo aku Mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndekne aku mbok dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Ndule matos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Ayo to Dik, rabi. Aku wis ra betah lho. Ayo Mas, Tenan apa ora wi? ayo. Das, Lah ngono lho gedhe ben dijak bulet sing ngalahne entung. tak senang dino wo. Ya kudu ngono. Aku buka apa guys, beli jadi apa-apa. Karena wis hak milikku sak senengku tuh harus tak kurepne, tak jengkingne, tak lumahne, sak sirku lho. Salah Yohan. Aku makan apa aku? Ya apa lali tembung Jawa e. Mangan ramangan sementing mlumpuk. Mbak, ijlik yuk. Mboten saged masak menika Lah nyapa ora iso iki? sak menika prei. Lah apa alangan kok prei iki? Sawangen to raiku koyo ngene iki lusek terdiancel wong limo mambengi Mas. Lah mosok kanggo aku renek turahan ngono. Ndak kuat Mas.